Hana Panglimbang 5 menit dina Selasa Legi tanggal 30 Desember taun 2020 kapethik saka Injil Lukas bab 2 ayat 36 tekan ayat 40. Kapitayan Katolik ngenal sawetara paraga kang asmane Hana. Paraga-paraga mau banget ing unju ing kapitayan, mula ya prayoga dadi tepa lan tulodo. Sepisan Hana bojone Elkana, panjenengane banget gentur ing pangarep-arep. Saka kono Gusti Allah paring nugraha anak lanang kang kaparingi asma Samuel. Kapindho Hana eyang putri dalem Gusti Yesus. Nite saka putra-putrine kang pinilih dadi ibu dalem Sang Panebus, mesti priyagung iki uga banget ing saleh uripe. Katelu, Hana sawijining nabiyah kang kanthi kesalian lan kang ngedapi-dapi njranti rawuhe Sang Panebus umat Israel. Panglimbang kita dina iki bakal ngrembug bab nabiyah Hana, wanita sepuh saleh kang banget ing ngrasakake kabegjan. Jeneng Hana utawa Ana ngemu teges sih nugra dalem Gusti utawa sih kamurahan dalem Gusti. Kanthi jeneng iki kaajab sadawane urip Hana bisa ngrawuhake utawa aweh paseksen bab sih nugra dalem Gusti kang mesti luber maturah-turah tumrap manungsa. Santo Lukas nggambarake Hana minangka paraga kang kontemplatif alias asrah sumarah marang Allah jroning donga lan panglimbang sabda. Patine bojone ora ndadekake uripe ngenes lan klukru. Sewalike Hana malah banjur nyaket Gusti lan masrahake uripe amung kanggo memuji lan mulyakake panjenengane wae. Uripe ing padaleman suci kang linambaran donga lan poso sakdawane wektu nggambarake iba taneke kahanan rohanine. Durung meneh pakulinan maneges manglimbang sabda dalem Gusti awan bengi sinambitan kendhat ngluhurake Gusti tansaya nambahi kasuciane. Mula wus kaya ora bisa kapisahake antara dheweke karo Allah kang sinewaka ing telenging padaleman suci. Saka kono sakeh pitutur gunem lan kekidungane mratanakake karsa dalem Allah piyambak. Mula Hana dening Santo Lukas sinebut minangka nabi wanita utawa nabiyah marga dadi sambung tutuk dalem Gusti. Amung wong kang kaya mengkene iki kang lumrah kepareng nyumurupi sih kanugrahan dalem Allah kang kawedhar sacara mligi kaya dene wong Jawa kang menawa kepingin weruh sing jenenge Wahyu uga kudu nglakoni kanthi gentur luwih dhisik. Hana kepareng menangi rawuh dalam jabang Mesias wahyu kaslametan dalam Allah kang rawuh ing padaleman suci. Mripat rohanine kang linatih langsung tanggap marang kahanan. Ing panyawang rohanine katon cahya manter ing sakupenge raga si jabang. Kaya dene Simon kang luwih dhisik Kaya dene Simeon kang luwih dhisik ngluhurake Allah awit kepareng menangi rawuh Sang Mesias, semono uga karo Hana. Dheweke uga banjur ngluhurake Allah sarta martakake Mesias Timur kang wis rawuh ing satengahing manungsa ing antarane wong-wong kang ana ing padaleman suci kono. Para tresna pelem kinasih, Hana kang kaaturake pasaman suci dina iki dadi gegambarane wong kang tuh setya ngluhurake Gusti sinambi ngarep-arep rawuhe Sang Mesias. Pangarep-arepe ora muspra lan gawi gelo. Donga lan pasane ora muspra, luwih saka iku kekaremane manembah Allah ing padaleman suci uga ora muspra. Hana dadi gegambarane para wanita kang kanthi ajeg lan sempulur ngluhurake Allah jroning omah ibadah. Kanthi kasregepane para wanita iki uga kepareng menangi rawuh dalem Mesias jroning sakramen Ekaristi. Muga kita uga bisa nulodo Hana uga para wanita kang setya ngluhurake Gusti ing padaleman suci. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama Sang Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.
Alam wasih kawula munjuk sembah nuwun nawi tulodo tuhu setianipun Nabi Hana ing pancerantos mring rawuh Sri Yesus Putra Paduka. Amin. Kunjung kasmu dalam yang Rama sayang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.